Kon iku lho lapo nang guri ae. Rundingan mami. Rundingan kok mbek sing ganteng lapo mbek kerupuk kulit iku mbok cak rundingan. Lha sing ndi iku ta? Duduk. Sing ndi? Sing iki lho. Iku lho pacare Bella iku. Oh ngono ta. Nggih. Sami sehat sedaya nggih. Nggih. Gak kompak. Mau didongakno sehat kok meneng ae. Ditanggapno ludruk larang-larang ojo meneng ae, Bu. Sing semangat nggih, Bu. Sami sehat sedaya nggih. Sehat sedaya wargane. Amin ngono lho. Amin. Sehat sedaya wargane. Amin. Sehat sedaya pamong desane. Amin. Ugi sehat senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Loh, Suara lanang kok iku, Mi? Sampeyan ku lanang ta wedok? wedok. Lah wis suarane kok kaya kodhok ngono. Mek bengi wedok. Cek awan. Sapam. Monggo disapa? Haje. Campur sari. Olo, salam rumian nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, kandhane kurang semangat. Atur kaya dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Kula Mami Oktaserli merinti di malam hari. J kula Nur Fadila Ngataraken padatan saben nggih menika bedayan serba serbi. Ciri khas Budi Wijaya mengangkat gending-gending klasik Jawa Timuran yang sudah kependem. Iki diangkat maneh ben. diangkat lagi Mi. Kondang lho. Ben kon nggih. Atur konyo dumateng sedulur-sedulurku sabu kabeh ingkang sampun rawuh. Bres. Gak iso nyebutno situ-situ. Se-Jawa Timur nggih. Matur sembah nuwun. Dan didukung channel YouTube Ugi sound system THJ Lagi R. Nama Mas? ARJ Audio. Saya didukung Videotron yang terbaru nggih. Pandegane ayangku. Nggih. Sinten? Ono kok rahasia. Dondo. Dalam Mami. Acara Bedayan Sekarsari ini menampilkan sedaya seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih Mami. Monggo tepuk tangane kagum Budi Wijaya. Lho alah kok tepuk tangane kok mek wong telu. Dibaleni maneh ben seger waras kabeh. Tepuk tangane Budi. Alhamdulillah. Langsung Alhamdulillah. Enggang perdana akan saya tampilkan. Sik. Napa? Pak Lurah guan. Lho iya guanteng kaya Pak Lurahku sing di omah iki. Ngene, cuma sayang Nggih. gak gerem rene nyawer. Oh derek. Sapa punden sugeng dalu. Nggih, sapa punden sugeng dalu. Enggang perdana akan saya tampilkan ada Neng Bella Firmansyah dan Neng Kiki Amelia.
primadona saking keluar kota Lom Ludruk Budi Wijaya. Garapan Sekar Sari riyen Mas. Kayak me kuning ayo me pinuju nyanding ayo dulur padha Amerikani kelore Serap Budi Wijaya. Gendeng ingkang pertama gimana kok gendeng Sekar Sari lho. Sekar Sari. Kang dilajengaken Mbak Bella, sesarengan Mbak Amel Mudaia. Ah ya. Langsung Mudaia. kemawon. Selanjutnya di belakang Neng Bella ada Neng Dias Pratama dan Neng Rista. Ya salam. Iya. Oh, ah. Remar-manis wetone nganjuk remanis wetone nganjuk remanis sesuk rapet aromanis aromanis wetone Jombang aromanis wetone Jombang sing ireng manis arane sambu aromanis yo diri aromanis hutan Kediri ireng manis taramarati. Gendengipun aromanis gendeng kacamung kependem tapi diungkap malih. Diungkap sesarengan malih. Mbak Dias kali Mbak Salam. Ya salam. Di belakang Neng Rista masih ditembang-tembang manis campur sari ada Neng Nana Leho dan Neng Yantika Dimas Anton. Tuan rumah wong Jombang. Sing duwe gondeng acupak Gerakan areng. Kendat seluas sak solae cerana ora sugeng nendro Rama ngudi sarana jujur praja tanah selawu hatiku kayu seragamu saya nambahi wangun dasar ayu lancar kuning norawurung hatiku dadi komeng nasibmu sedih aku terima tanggung tamu tanah sale wong atiku tan iso lali. Sampun kapireng mriki Mbak Sanana Disco kali Mbak Yantika duo Kak Bloko sampun nglajengaken gendengipun. kok iso duwe Kak Bloko ke piye Semi? Nggih. Oh, Langsung nyambung. oke Mami. Di belakang Neng Yantika akan saya tampilkan masih ditembang-tembang manis campur sari. Siapa dia? Ada Neng Rani Kimbulwati dan Neng Meni Mustikowati. Walang keke
becek mencelok nang tembok paparan maneh mencelok nang pari aja ngenyek karo wong wedok tinggal lunga setengah mati walang kekek walange kadung walang kadung dawa sodange bocah maneh orang nguyura sing duwe bojo karo jawane walang kekek walang ireng maperembangan ana penasaran aja memandang golek ana kenjane kairingan geningipun walang kekek sampun kapireng matur sembah nuwun Bu Menik kali Mbak Rani Du Gemoy. Duwe gemoy. Selanjutnya di belakang Ning Menik masih di peranan-peranan penting Budi Wijaya ada Neng Marsha Aprilia dan Neng Yuni Suyanto. Cak Eri langsung dipersani lodroke Budi Wijaya. Oh. nyuling sore nyuling suwene rek Kediri esok eleng sore eleng ora bisa lali sore reteng sing direteng rek Surabaya esok eleng sore dieleng-eleng ora rumasa sanaker sore naker sing ditaker gedhe kuasa esok eleng sore dieleng ora rumasa Geningipun reteng. Tiga seniwati sekaligus masih di peranan-peranan penting Budi Wijaya ada Neng Vikum Krisna, Neng Rizkito dan Neng Inge. Muda iya. Iki ndiki suarane Lamongan Selatan kok menengae. Lamongan Selatan pokoknya jos. Sembah nuwun. kelakon jare kawong diwiru lima atine bingung ditinggal lunga waru-waru dayang edan ayo mablang sing mablang ora keturutan Lamongan Selatan istimewa. Hogemi 4 seniwati sekaligus di pengreman asli Budi Wijaya ada Neng Mariati Sudarto, Neng Reni Suren, Neng Susan Warsono, Neng Titin Subayu.
kalih matur sembah nuwun katur warga desa Nunggal. Sehat selalu, banyak rezeki. Yuk dengan nangis sarahan jroning suka kudu eling lan waspada elang ono ali-ali mripate biru dilali-lali ora bisa turu bayeme kuning-kuning ayame nuju disanding kare pisang-pisang sesajining karya elang ono pitele sabak-abak pikire resek ditinggal kairingan kinipun Songo Kidul matur sembah nuwun piyantun sekawan pengereman Budi Wijaya dipun lajengaken nak Nggih Mami. 3 seniwati sekaligus seniornya Budi Wijaya ada Neng Yayu Karmala. Iki pemain sinetron sing kate munggah. Oh iya keliru diralat. Ada Neng Endang Sekentut dan Neng Sartini Sumayu. Duo Virgin. lalu mangsa panungsule mangku brojo ya ramaku dewe tianono ya naraya marang sira dari mana datangnya dari sewa turun bekali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Piyantun senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya yang pertama kula aturi Ibu Yayu mantub Lamongan panggenanipun. Ingkang nomor kali Ibu Mary saking Mojosari. Sing nomor 3 rek tuan rumah Ngusian Jombang Ibu Irma. Bukaji Irma, Bukaji Salamun. Kairingan gendeng jila-jili. Mempenganom ngerti saranane praja
Apa nak? Mami. Apa? Wis. Ya napa? Nyekel duit aja kok pamerno tok. Dumno lho ya. Nggih menika sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi bedayan serba-serbi. Untuk sambutan dari Ibu RW gimana? Lah iya kok ya duwe anak kok digondol semi. Lah apa iki lho omahe po. Tak kira Bu RW. Duh nangis. Tanggung jawab ngono ku anake nangis ngono ku. Nangis yo gak tak cekel kok lapo wedi. Heeh, engko tak tempuhi Mbak, tak gaekno Mbak. Iso manak ta men. Gak iso. Lah iya. Langsung kemawon blender nganan. Monggo Pak Jono. Semoga Kata rapat iki sate rasa gede. Romo nggih cukup penyawer di bawah mawon ben ketok sae. Nggih. Ngapunten. Yo! Kutha Jombang arane Jawa Timur tlatahé kutha disebut kutha beriman presidennya panas dadi nyatane kutha satria pancen akeh kesenian Ludruk iku kabudayane Ludruk Budi Wijaya iku Ludruk handalane kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila sing dadi landasane tertulis setayaku orangi dinamika yang pancen aku sing nekani kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang
Gimana kalau pasugatan Bedayan Sekarsari serba serbi ingkang dilajengaken saking keluarga Seniwati Ludruk Budi Wijaya Dodo ana woro-woro mantun iki pasugatan lawak seserang keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ayo pamitan Sereneng suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali si bejo sing eling among rasa nggih among wektu jupuk kali kahanan sampun dalu kula Mami Oktaser limriti di malam hari Kula Nur Fadila maturaken sedherek wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun kula nuwun Kanta